Katur bucangik di pentas. Insya Allah bulan depan bis Haryanto bisa nanggap Mas Bayu Aji di garasi Kudus. Nanggap karepmu, nanggap karepmu. Biyung malah kenduk. Aku cangkrek kecilik kok nduk. Agar sing Bayu anake kok anyel. Mas Gareng. Nuwun, Pak. Sakderengipun nglajengaken maos nawal tamu ndhuk lagon. Nggih. Menika wonten woro-woro Mas Gareng. Nggih, wonten dawuh. Woro-woro. Dalam rangka festival wayang nasional, saksikan pagelaran wayang kulit besok pada hari Jumat malam Sabtu 15 Juli 2011 di halaman Fatahillah Jakarta Kota. Dalangki Muhammad Bayu Aji. Lakon Dasamuka Lena. Selamat menyaksikan. Dalange sinten, Pak? Bayu. Jenengan kalih kula derek mboten niki. Aku gabrak apa kok melu. Ya mengke gentosan Bayu jejer jenengan sabet geti ngoten lho, Pak. Ngenyek. Wah, mboten ngene kula nggih dereke melu etungan niki, Pak. Penggenan niki. Eh aja kuwatir mereka Mas Eko rawuh. Nggih, Rama nggih. Matur Mas Eko mawon. Pripun kula nderek mboten Mas Eko ngono. Saru Pak mbok panjenengan tembungaken. Eh serat aturan. Katur bucangik di pentas. Insya Allah bulan depan bis Haryanto bisa nanggap Mas Bayu Aji di garasi Kudus. Nanggap karepmu, nanggap karepmu. Iya malah kenduk. Aku cangkir kecilik kok nduk. Agar sing Bayu anake kok anyel. Orang ngono aku iki tenang kok. Napa, Pak? Iki eneng critane tenang iki. Pripun, Pak? Aku nang omah lagi turu to. Nggih. Kadir gugah aku. Asisten penjenengan. Nggih. Pak wonten tamu. Eh alhamdulillah. Nang saking Palembang. Wah, aku wis ya. Anu tanggalane gawane tanggalane. Oh nggih. Eh, penjenengan monggo Pak, monggo Pak lenggah monggo. Tak sungguhin dengan ndopo gede kae. Monggo lenggah. Sing pundi? Sing Palembang, Pak. Sowan klub iki badhe anu, badhe ngaturi Mas Bayu. Oh, nek ngaturi Mas Bayu salah sing ngene. Nika kilen kolam nika. Kilen kolam siklon nika anu tinggi nampi daya Bayu ngeriko sana semeriki. Le jawab aku turu enak kok digugah mung perkara arep golek Bayu. Le jenale jawab kok kali keloro-loro nggih Pak nggih. Nggih. Padahal arep nemoni tamu kuwi direwangi siram kramas. Kramas barang nggih Pak nggih. Ya ora nek kramas ya ora ya. Arep nomor aku ngomong-ngomong sarungan terus katok dawa nganggo hem ya ben temoto apik terus kanggo lenga wangi ngono ngampene tamu arep maringi DP kok sajak iki ngene. Lah kok goleki Bayu. Anu sanes ngriki ngene, ngriki kok sih kilen iki lho nika, kilen kolam nika ngene si Bayu niki kok sanes iki. Mula anu kok Mas Gareng, tenan kok sing benar tak kei pager kok sing idul kae tak pager. Ngaten Pak, niku pancen repote. Tak kei penunjuk jalan. Nah, dadi sing nek ngidul iki nyang nggon aku nek mengulang iki nyang ngene Bayu dadi ben ora kleru. Mboten langkung cetha melih menawi Pak Anom kontrak wonten Jawi kemawon. Dados oh dadi aku mbok malah minggat sisan aku malah. Ya aku ya sembah nuwun ya karo Gusti Allah ya Mas Gareng ini anakku dadi dalang ya ora bubruk ana sing kepareng nimbali ngersaken nggih heeh ya mung turu lek turu digugah mau lho no iki nek ora ana solusine mbuh iki Pak ngerti ra ngene iki komisi direwangi melek gasi komisi Reng nun Pak api kok ora bicara atiku oh ngaten nggih Pak ning paling mboten panjenengan lak bersyukur ada yang meneruskan regenerasi berkesinambungan tidak punah di jalan amin nggih
Oh, niki yang contohnya kayak kaya bapak kula niku teng teng mrikone niku nggih mesem guyu mergo nyawang kula gareng nggih, Pak. Ten Swarga mriku nggih. Nggih duka gone teng Pundi mboten ngerti. Jare Kang Roman ning Swarga gang loro. Kula susul pun pindah, Pak. Iya, wong Swarga nganggo gang ora gareng rene. Inggih.